tok ajaib. Terserah guru bisa dulur. Asik yo. Monggo Bapak monggo. Nelongso rasa-rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem gemunyumu swara gending tresno gawe kangane atiku tansah eling aku rosiramu. Resmini ono pipi opo tresno iki pancen ra kudu duweni aku panas wis cobaleno tresno iki agak dadi Aku nangis, nangis, no wis
sampun nggih. Anjir.